rasane jaman ketibal, manusane wis padha katonyan lan wae anane tatanan. Podo amber gununge wos podo bingung, akeh wiji wos wedi tukul, gumine wos podo jogetan, angin geni wis padha olah, manusane padha jaman wiwitan, wiwitane jaman kamanditan, para pandita wis padha tapa ngrame kang kautus nggawa pepadhang. Podo amber gununge wos podo bingung, akeh wiji wos wedi tukul, bumine wos podo jogetan, banyune wis padha amber gununge wis padha bingung, akeh wiji wis wedi tukul, bumine podo jogetan, angin geni wis podo polah, manusane podo kepradan. Thank you.
Rasulullah, sirullah rendah.
ngetake ati Zatullah ure pribadi Sifatullah cahya kang suci Wujudullah sejati ning diri Asmaullah rupa ilahi Af'alullah penggawene gusti Kudratullah kersane gusti Sami Allah kalian gusti La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Subhanallah suci ning ati Alhamdulillah Muji ning Gusti La ilaha illallah Ana rupa urip sejati Allahu Akbar mung ana Gusti Maha agung kang murbeng dumati Sing sapa wonge bisa mangerteni sejati ning diri satemene Gusti Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Yen sira pengin urip mukti Mongko sira kudu sesuci Noto ati akal lan budi Njur cetha sangkan paraning dumadi Gusti iku baguse ati Ati iku omae Gusti Rasa putih rupane ati mongko wis genah ajining diri La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Siro kabeh kudune ngaji Manunggaling kawula Gusti Sowan Gusti aja nunggu mati Kubuae cipta pribadi Siro kabeh sing ati-ati Anggon mulaku yen diuripi Manusa urip bakal mati Kudu bisa balik marang lillahi La ilaha illallah
ana isine kabeh iki wis kebiare wujud tunggal sejati ini. Ganti istiqomah, tetap eling sampai tekan pati. Ojo lali sholat zikir lan ngaji ini, lan sedekah supaya bejo mburine. Lakonono syariate, ojo lali laku tore koe. Nganti tumekane rasa hakikate hingga ma'rifat Gusti kang ngersakake. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
salam. Fahayyina Rabbana bisalam wa adkhilnal jannata tarassalam. Abadah
على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى jagat kang monco werno iki wis digelar uga donya brana sak isine kang gebyar ilatku gebyar-gebyar wedanaku gila-gila cetho nyoto padhang yen ngabdi nanging wektu iki durung tulung sering lali nopo perintah Gusti tasih sering luput oleh kungrekso ati banjur kados pundi bisa ya Allah Gusti kula nyuwun keselamatan selamat ing donya hingga alam kasampurna mugi Gusti paring ridho lo sakit ngelampai titah Gusti Pangeran Maula ya sholli wa Yeah.
kita nunggal rasa rasa mbutidaya karso hingga mawujud ke karyo jagat iki
banjur Gusti ngersakake dadi ana wis sak mestine kawulane supaya bisa selamat waloyo kanthi sampurna. Terima kasih.
beksa lakonono samestine lan samatyo. Kula ngertenono sira kabeh para manusa yen wis kadung diuripi ning alam donya. Ngabdi yen diurip
Mm-hmm.